Ya guys, tak jak review guys, Medarling bar blonjo. Tuh, tempe, telur, patang iji, apa nih? Godhong jeruk, kesenenganku godhong jeruk, tepung, ben kriuk, godhong, bawang merah, apa nih? Ya apa nih? Iwak pindang, patang iji. Nah, wis cukup ngene wae. Pengiritan jarine blonjo iki cukup 10.000 jajal lak ceke. Nah, roh nek senenganku duduh klopo. Angger blonjo iki bakul iki sak ambane ditakoki, digawa muleh. Mergo senenganku duduh klopo. Terus masakan intine ternyata jambu mente guys. Loh, jambu mente ngene iki modele. Usume jambu mente wisan. Tapi ya tuku kene iki lho. Padahal nek golek dhewe cara mono ya mbuak-mbuak ya ono lho. Jambu mente. Piro iki? 1 loro. Piro jambu mente ini? Jambu ini piro? 4.000 wis sakmene mbane kanggo sedina suwengi wisan. Iki cukup njaluk tepung, godhong bawang, godhong jeruk, endhog, tempe, iwak pindang. Lor bejaji ngene, iwak pindang 4, tempe saugel, endhog 4, godhong jeruk, godhong iki lho entek 20.000. Ora cukup 10.000 lho. Panganan ngene iki. Pol jeduk pol ndik iki ning kelas desa iki wisan lho. Dirisi dimasak.